Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Sogeng siang. Iki nyong hunting nang gonros eco guys. Iki si Jito iki bis yang mlebu lagi. Bis Panjalu Sudiro Tunggojoyo. Armadane Ki Agus. Iki dini Jumat guys, mepet karo jumuahan. Iki ceritane H plus telu yo, H plus papat Lebaran. Enggak yo no arus mudik. One way maksudnya. Tapi iki kulit tak jemuhan sih lah. Hunting nang Rao Seco baru kui kulit hunting nang Pantura. Oh. Iki tok tenang kayak. Kayak sing mburipe Perpal. Wire, Gengte, Karisma Jaya kayak nangane yo no. Karo Punoko. Terus kayak nang ngarepan iki Murni Jaya Laju Prima ya wis ana. Oke guys. Armada opo bae sing kok mlebu, saksikan terus nang channel Nyong Rian New Player. Sing seneng konten Nyong ya di-subscribe, di-like, nek ora seneng ya dislike, tak ora usah ditonton. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Terus iki guys. Ana maning Armada Sekan Sudiro Tunggajaya. Ya nang kene Sudiro Tunggajaya kabeh guys. Terus ana Bavika. Iki anyar guys, stikere. Suwe ora hunting nang kene mbok anyar mbok lawas. Sing ngerti komen guys. Ket kapan Bavika ganti stiker ya guys. Mercedes Benz OC 500 RF. Scania apa Mercedes Benz? Mercedes Benz. Oh, warnane pink. Emblemnya Scania guys. Lah panasnya nemen yakin mbok mendung oh ben hunting iki kaja ora puasa nek puasa wis moka iki mukil temenan wis. Oke guys, saiki gari Sudiro Tunggajaya culen ya nyong sekan jumahan. Jadi ini ada berapa armada sing tak diliwati alias tak skip, tapi rapopo ya kewajiban sih. Baru lanjut hunting. Wes dari telung armada iki nang ini. Jualan karo apa sih nang tengah? Sing tengah apa jenenge? Di Oren karo Bavika. Bavika karo mangkat. Kok Bavika? Dudu Bavika ya sing Sankara. Kimora. Iki murine. Apa? Wes mbuh engko deleng bae dong mlakune apa? Sagara. Sagara, aku Sagara. Oh deleng bae mlakune apa? Oke guys. Geri apa meneng simak bae. Ono apa iki guys? Kok culen nganu iki guys, mandeke guys. Ngisi banyu radiator. Terus STJ 000 apa julukan nih orang perlu ngarepe STJ apa aja? Hah? Ri apa? Ridley. Ah, STJ Ridley. Ridley. Ah, Ridley. Guys, ini ngarepenya ya anak STJ culen guys. Kru handsome, kru ganteng. Lagi ngisi banyu radiator. STJ culen. Ceng wis tau ditumpaki artis e sapa? Dini Caknan. Kae numpak temenan apa mung mlebu terus metu? Nggih video klip. Kilong. Gantenge men. Bisa. Kebulane nggo gawe video klip. Tok guys ngerti nih perjalanan ming Solo apa mendi. I premium ibis premium. Ganteng ngadune krum-kruman ngadune pelindung bus ini. Terus iki ana STJ Kinandra guys. Iki anyar yo. Oh anyar. STJ anyar guys.
paling anyar. Mau pal kirim rene. Oh ning kono. Ya wis. Oke guys, saiki Egen Patang Armada nang kene kan tambahan STJ sing anyar warna biru, biru semati ijo. Iki legaci. Mas ini apa guys? Mas ini Scania 360. Iki mas ini. Keren yo guys. Iki STJ iki paling teranyar guys. Ya, nyongsu ini ora hunting kayak temennya saya Hirza, saya biasa hunting. Jadi ini saya cari informasi dikit dari Hirza. Keren pokoknya. Sudiro Tunggajaya di Oren langsung pan plebu. Pan plebu maning menggundalan. Gas mangkat di orange. Hati-hati ning dalan. Nganter ke arus balik penumpang. Terus gari papat tok iki ning ngene. Tapi engko ora kemungkinan ana sing mlebu ne. Kaya anu. Ya motorin ya ora rekam guys, soalnya lagi sholat Jumat. No. Yo, tunggu apa mana iki sing metu karo mlebu. Simak wae. Oke, selanjutnya STC Calan. Kan Calan telang malah. Julen maksudnya guys. Iki pan mangkat. Mau kayaknya de orang kok lewat pantura iki sistemnya piye guys? Mengetan apa kulon iki? Nganan. Lho kok malah sing nganu menganan yo. Ya kemungkinan iki wis ditutup. Tolke wis ditutup. Guys, guys, engko deleng nope. Penampakan depan STC Kinandra. Velago stikernya guys ada sedikit list bagian biru dengan warna putih dan dengan tulisan Velago, bagian Velagonya berwarna kuning ya, warnanya biru Tosca. Oke, kita lihat terus STJ merah ini guys, langsung berangkat lewat Pantura karena GT Tol Waleri udah tutup guys. Terus ini ana Dara Nindra Sekan Pandawa Balup itu Mercy 1626 Pandawa saya ini servis makannya yang ini guys. STJ Ridley mangkat. STJ Kinandra lagi ngademi radiator, suaranya kayak pesawat guys, kayak FPU pesawat suaranya guys.